Teman-teman, pagi ini aku lagi di pawon alias dapur. Wong kutha-kutha ngarani yo dapur lah. Aku ngarani yo pawon soalnya yo. Iki ana pawon siji loro telu papat. Pawon ning masak. Ning pawon ning dapur. Iki video iki khusus isine jeroan pawon. Untuk teman-teman sing wis tau roh jenenge pawon yo iki jenenge. Nek ora yo delokan iki yo. Sak durunge aja lali di subscribe sik. Oke. Iki jeneng kliwet. Adang. Bedane adang karo kliwet apa? Nek kliwet iku nang priok cilik nek duduk ngene lek gedang ana sarangane. Oh. Telaga sarangan. Oh, nek adang gede ya. Kliwet kok masih cilik. Nang kliwet iku cilik. Cilik. Langsung duduk biasa. Iki kok ana sarangane. Ngisor ya. Kalau mentok-mentok. Ketarane piye, Di? Ketarane piye nek, Pak? Wis wayahe mateng. Iki ketar iki ya apik ngene iki mateng. Jadi demak nek jam lepe. Berang jam nek masak ngene iki biasane. Sak priok gedhe niki. Yo ndek yo sejam menawa. Sejam ya. Tolong dahane piro berarti? 6 tombo. Pirang kilo iku? 12 kilo ya. Papat nih berarti sak kilo nek 4 kilo 4 kilo. telung kilo ya. Ya semangka. Tarik sis. Semangka. Sebare masak iki. Semangka seger. Kok ben makane miko mangan semangka ben ngono seneng. Ana sing mau? Piye? Esuk aja kowe. Kowe ngiti kebu. Lho, kok kok ayo. Nek eta malah sing ngirimi, kok nek aku nanti sing ngirimi. Iya, semana sing lareku mangan nang kene nganggo cowok lah ya ijo. Lah kan nyambi iku nang kene kudu. Lho kena nggo delok-delok langsung nek tuwa kok. Eh Mbah gimana Mbah? Buat Facebook loh. Iya, ngene ae. Aku ketinggalan nopan. Piye? Ya. Oh, karo nang masuk tanah ya, itu. Ku apa YouTube. Apa sing anu? Kok sapa? Anake Garki kuwi. Ilham. Dine dia. Iya, Mbak, ini bener kok. Ngeroh makane kok. Kok gedang iki kangguri. Ora ana wonge kok. Iki rono segane, gedhe banyu tok iki. Masak tekan ndi-ndi iki? Piye lah kok sini-sini iki iso mbok dono putu wom kok. Lha iki lapon. Plok iki niku. Lho, gede sih. Masa gorengan nang tangan. Hahaha. Kan cara rasa iku sih. Hahaha. Ya aku yang ngono ana sama ana suara. Iki diplok bumbu iki. Iku apa iku? Uyah, apa gula? Uyah. Iya. Ini bumbu apa leh? Kencur apa berambang? Berambang. Kuner. Tunggu kayak kuner asam itu. Apa leh mbah? Ini apa? Ndi, ndi. Oh, itu apa gue pembah? Gue deplok mbah. Oh, hehehe. Apa gue nyakar sopo? Wah, itu. Oke. Ora ketan. Ketan apa? Oh, engko dideplok.
apa burung? Oh sore yang diplok. Oh. Kunir karo anu bedane kok boleh? Karo laos. Bedane? Heeh. Ya kuning karo laos yo. Kunire kuning. Nah sing ame kembar opo? Laos karo opo? Jahe. Jahe ame padha iku. Kan kembar putih ya. Nang beda ambune ya. Ambune beda. Kan jahe ne ambune kene, ora ya kunir tok ya. Ini gedhe kok pas ngkir kene iki cah. Gedhe ta warna sapa. Lah ora ana kayune. Tak sugokne, tak sugokne. Ora. Ya duduk iki. Saya duduk. Oh, tekan nang duduk. Beneran duduk kan. Tangan ya. Bandene wis di ketok-ketok. Iwak ayam tak pitik. Iwak apa? Iwak daging iki. Oh, lah. Iwak tewel. Apa kabeh nek ning Jawa jenenge iwak, bandeng ya iwak, pitik ya iwak, daging ya iwak. Di jajan pasar. Semuanya iwak. Yo salus lur. Salus iki. Kuwi ben sayure dadi kuning ngono kuwi. Rupane. Sugo nang genine. Transport api. Orang gorek gitu, kertas. Ayo. Berborong opo le cah. Apa yang gak foto yang ngene? Apa? Nggo nganu kadar. Nggo orang nggo foto mesti Kalimantan. Anu salam Kak Dersono Kak Dar iki lho. Jajan ra nggo anak em iki nggo naya malah saler ra ning kene. Mas anu tok ya. Iki urang jam mang. Maksude ngenteni ne. Ngenteni nang kok ya ono kok 5 menit. Hah? 5 menit. Lapan. Tengah jam mah. Tumbusin hidup lo mau gitu soalnya gue neban dengan. Rupanya apa kuning? Rupanya kuning ini kayak bumbu kunir. Warna alami. Kita tiga ya apa itu? Apa dibontos? Salah apa kita dibontos? Urung matang ya mang segane. Lho. Ini sayur ya. Oh, ini sayur yang dikasih bumbu kunir tadi. Nah tadi teman-teman videonya kumpulan video lagi di pawon alias di dapur ya. Terima kasih sudah nonton video ini, jangan lupa di subscribe, di komen, dan di like ya. Dan yang suka main game jangan lupa di subscribe Deddy Gaming. Kita lanjut nonton video selanjutnya.